Gawa mlaku sak geleme dhewe. Bisa alon, bisa mlayu nubras-nubras. Bisa mubeng genjeret. Nyangking kang ngalang-alangi. Yen maruta liwat segara. Ngirup toya. Kegawa mumbul ing angkasa. Ketibakna ing pereng arga. Angin nggawa darwa dewe-dewe. Angin bahorok mateni wit mbako Medan. Angin poyo mateni wit ing pesisir Yogya. Sami rono sumilir marake silir. Yen barat gedhe bisa ngembruke omah lan uwit gedhe. Lesus musuhi kahanan, ngresiki sing mecungul. Ana angin laut tekane saka segara ing wanci awan. Ana angin darat kang tekane saka daratan bengi-bengi. Kuwi kabeh dirasake pasir ing cedhak pesisir. Angin muson, angin pasat, angin barat ing dhuwur segara. Kabeh mahanani gedene alun lan bisa disinau menungso. Dadya marga keparengi Gusti. Menungso bisa ngemudeni angin kanggo nganakke listrik lan liyane. Matur nuwun Gusti. Ngayogyakarta 30 Juni 2007.